Niki dumateng para sutresna budaya kanggo Putra Putri Satya Waton. Ingkang kapiyarsa satengahipun papan Baglara Jawi. Sepeda malih para kadang para putra ingkang miyosake Padepokan Naga Pertala. Ingkang dipun padigani dening pepunden kita Abah Haji Mulyono. Anangge agabaraken arak-arakan prokridane wadyabala Sang Nata Prabu Narasewandana saking leladan Batarangin ingkang saged tumuju ing Kadipaten Kediri. Namung satengahipun papan kang sinebat wana Nirbaya, wana alas lir gedhe baya pangewu, wadyabala kang den pikal dening Ratu Celeng Srenggi sak wadyabalane. Kang den pungkasi tanding yuda. Boten kalupaken kita sakadang mitra nyuwun tambahing pangestu mugi anggenipun angkayai wajib mugi purwa madelan wasana tinebena sangi balak fitnah Gudha Rencana, tinebena sangi balak fitnah Gudha Rencana pinanggih rahayu rahayu ngantos titi paripurna. Sepeda malih nyuwun idi pangestu mugi Naga Pertala tansah jaya jaya ing traya jaya jaya slamiya jaya hanjayeng bawana. Nyuwun tambahing pangestu.
Allah